Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu tamu undangan sedaya. Sugeng pepanggihan kalih grup kesenian Gojek Lesung Bujan Kolingin. Gojek Lesung Bujan Kolingin menika arahipun Bapak Rano Sumarno. Panjenenganipun inggih menika dosen saking ISI Yogyakarta. Kangge mengeti hari jadi Bujan Kolingin ingkang angka kalih. Dalu menika Bujan Kolingin badhe caos hiburan utawi kegojekan dumateng Bapak Ibu sedaya. Gojek Lesung Bujan Kolingin. Bapak Ibu tamu undangan sedaya lan sedaya pamirsa, Gojek Lesung Bujan Kolingin ingkang pun pandegani Bapak RT kalih. Paragonipun wonten penyanyi cacahipun gangsal welas. Dene menabuh cacahipun wonten sedasa. Kabantu kalian adik-adik wonten 9 lan ugi ingkang pungkasan penari utawi artis-artisipun Bujan Kolingin. Cacahipun wonten 6. Pramila dalu punika badhe kula tepangaken artis-artis Bujan Kolingin. Artis ingkang sepisan artis saking Pasar Pon. Inggih menika artis saha imut. Balungmu do protol nang
Ijeti. Pak Kendang, sing iso megol ngene iki lho Pak Kendang. Turuti Pak Kendang. Wong tok imut kok le joget petakilan. Ngapunten nggih. Iya, atuh dilali. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, latullah. Aku ora nganggo iki latullah. Selawat tuli nggih pamit ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing gelo pilang-pilang ewu. Aku cepet banget neng kene. Kula iki nek kadung ngilingan kaya Alki ta Bu, an putrane anak kalih Asati ta Bu. Nek kadung iki kaya Dewi Persik mboten Bu. Nah, goyang Dewi Persik kang apa? Kecil. Pak Kendang. Gojeki Pak Kendang. Aku nek kadung tene kaya Cahlini yo lah. Oh. Aku ki kaya Cahlini yo. Itu ngene kok. Cahilan. Dadal aku nek ditendangi Cahlini mecito. Jan Pak tendang. Kendang kok. Sing kaya ngene kae lho. Bapak-bapak, ibu-ibu, semua yang ada di sini, ngerti boten kula diteluk Pak Imut? Ngerti lah. Apa dah? Kira perlomo. Aku cuma nanono baruleh. Artis ingkang angka kalih, artis saking Pasar Wage, artis sok cantik. Kudu ya. Moblong tenan. Jane pengen joget meneh. Seneng Pak Kendang, kamu
musik siap nggih penyanyi. Apa aku salah yen aku tiba apa anane ceritane beto mari kami aku Alah, ra iso nyanyi. piye jadi kurang kompak. Benjang lagi nggih, kompak nggih. Sugeng dalu penonton sedanten. Sugeng dalu, Ibu. Sebelum saya memperkenalkan diri, saya mau nanya, satu punya kuku cantik nggak? Nah itu dia kenapa saya dibilang Bucan Kolineng sok cantik. Walah, kuku kaya ngono wae kuku cantik. By the way, Masa malam ini nggak bisa ngapa-ngapain. Buatin isa-isa ibu. wis mesti ketok ngomongane. Ganggu banget nih Kiki. Kalau copotnya mawon nggih, biar gak ganggu kalau mau isa-isa. Jarang dia membantu. Lagi mudik. Kemayune. Duduk lambi anyar sing ning jero ayu. Sing lawe aku. Makin terhecah cilik iki. Bro tekok jero kok wis mandek iki pripun kok Pak Kendang? Artis ingkang nomor 3, artis saking Pasar Kliwon. Artis Sok Sugih. Terus ke Pak. Pak De Kendang, mau tak sangoni 1 juta ngomong sedile turung muter-muter meneh iki. Sing sok sugih. Alah, ibu-ibune ayu-ayu terlemu-lemu. Nonton mboten penonton. Nonton mboten penonton. Kok terlemu? Mboten. Pala pripun to? Ten mingkeng niku lho ngene Mbak Mei. Bendina kula traktir. Aduh, malah ana penyanyine mleну-mlenu. Kaya. Malah nek karo nyekel mic iki nek kadung dhuwit kok mboten saged niki. Niki salahke apa-apa. Waduh ngene Bu. Waduh, mengerian nggih Bu. Lah niki dompete pun kandel niki. Alah, duwe kaya apa wae semem. Kuwi gak duit saka ngendi kuwi? Aduh lemah. Wow. Pantes. Yo nangan iki. Niki Pak Kendang nek ngono aku arep dol sawah lho yo Sing kek penyanyine tak dumane nggo blonjo sesuk-esuk nggih. Iki ana sing atak kek iko sampe sagara. Niki tenan lho Bu tak dongkel lho kok ndak aku soten ndak. Nggih percaya. Lho Bu kan nggih Bu. Sugih kuwi Raffi Ahmad. Wah lah iya yo. Pak kabeh tak dumi iki lho Bu disoteng lho Pak. Dalange sing oke. Dalange sing oke ora cukup. Dalange kuwi
ya kowe Pak Dalang njaluke. Ah iya ya. Nek omah. Wah. Njaluk kok wae. Wes saya Mas beda. Njaluk bayar kok. Kaya biasane kae lho. Mengko khusus Pak Dalang tak sangoni akeh. Ning mengko wae kok ndak aku terus digameli aku tak omong sikek ya ning kene. Bu, buri iki rada bagian, Bu. Nek buri iki kari, ora kemaran jam yo ben. Karemu kok moga lho. Ben men suwe ora apa-apa to, Bu. Wah, Terus sikek helikopter lu mau tak parkir ning endi yo kok ana sing juga. Ada apa? aman. Nek terakan dan jalan kok ora apa-apa wis aman. Bu lagi HP ku muni jebul ke sikek, Bu. Malah HP ku kok Lah kok ribet banget to, Bu? Dadi wong sugih kok lek kangelan ngono lho. banget. Eta sik gajah mboten. Arek sugih apa-apa duwe. Sugih lho, Bu. Duwe turah tak ambu kipas bareng gitu lah. Bu Dek, lek juga sawon ndi yo dite. Malah iki wae ATM niku sing kali iki lho Pak ATM ya, Pak. Waduh, padahal sing tak bawa mong loro ya, Pak. Walah. Sugih tenan iki. Nah kok ini iki Padahal ono selesai ya, Bu. nak ngomongke kok aku izin yo. Omah kowe tingkat 3 to. Dek ngangge lift nek dolan niku bari mencet angka 3. Iki piye yo? Waduh, Bu Tejo sekedap le arisan sosialita. Niki seken dijangkau lingin. Melu piro iki, Em? Mesti ke helikopterku kae disetater karo sopirku pikir. Ya, iki arisan berean lho kula Pak Dalang. Jenengan nek krungu warisane berean semaput nek krungu. Pasane iki wae. Walah nek tak banter kok ndak ora krungu ya. Bu, Kinten-kinten nek arisan berean niku pasokane Paling 1 juta. wah lah kok mung 1 juta, Pak. Kula nek pasok niku seminggu 20 juta. Bu, esuk aku tak utang oleh ndamu to ora, Bu? Wah, oleh Bu, kira tak cepaki sesuk. Anake ora, Bu. Memang kerep nek utang aku. Aku nek ngomongke duitku kok mengko nek dirampok piye wong kebeni. Wah, nek tak apa deh, ngene aku kebak CCTV. Wong tak kei CCTV. Aduh, kok do wedi lho iki sing krungu nek arep mara. Kamare nganggo CCTV ora? Wah, Pokoknya aku Pak Dalang nggih. Iki garwane tenggen kula pados utangan lho, Pak. Iki lho, kok iki. Nggih, nek mengkeret Pak mboten kula anaki nek kula. Alhamdulillah. Kalau mau digawe mengkeret iki lho. Aku kok wis kesel ngomongke bondoku yo. Arep oleh ning kok aku seneng jeneng kene iki. Aduh penontonnya akeh, Bu. Aduh ning aku semos-mosan kesel e. Aduh. Ya wis aku tak bali tak nyawoni Pak Kendang iki ndak usah. Artis ingkang angka sekawan, artis saking Pasar Legi, artis sok langsing. Alah kaya ngono kok langsing. Mikir go dalange
Rano. Bapak Ibu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niku kok susah banget nggih, Bu. Masa anggere ning dalan lumah jenenge langsung we. Setiap aku ngono kok digodani kae lho, Bu. Pak RT sing godani. Nika lho, Bapak nika lho, jadi nika lho. Lah Pak RT. Ayo Pak RT. Ambil aku lewat ngono. Kok kayak di sweet gitu. Jadi singa lho. Terus kadang pas lewat ngono ku lek Mas iki kok ora kedhe-kedhe. Aku sing salah ki apa bapak ki. Oh, Oh, ternyata ki anu Bu, apa ya? Terpesona. Terpesona. Terus sing kono kae lho mas-mas kae lho. Kae yo ngono kae aku liwat ngono kaya ngene. Halo. Lah kok pas iki ora deket-deket. Amek nyun sewu nggih Mas. Nggih. Pak Gendang. Mbok kancane ki mau lek joget ki peng opeh kae lho. Lah mbok aku mesti kendangi meneh. Apa kuat? Hah? Kuat juga peng opeh? Yo kuatane saya mene. Oh, dikendangi Pak. Kayak kendang. Ya Allah, apalagi mat umur wes apa ya wes apa ya wes tuwa tenan ki eling Allah wah iki ngantar yo pegel tenan iki ki kami jadi Pak RT tenan kok nek padha langsung mijeti kaya tenan yo nafsu budaya iki padha cemburu lho. Ya tenan iki kok. Ora lah, aku ora rusak kabar ayune tanggane. Oh. Lah wis jurus. Wong siji lho rantai kok. Arep ditambahi yo ora oleh. Hati-hati ngono sing kena. Ora, bismillah ora lah. Ya wis lah ngono wae. Ya, yo lagi. Artis ingkang angka gangsal, artis saking Pasar Pai, artis sok blong.
jarene kok ngaku iki gara-gara aku soblong. Aku soblong kok ngono-ngono. Kayane ora. Mulane lampu merah ya mandek ora bablas kowe. Lah ya ben cepet. Yo wes deh, tak nunggu sik yo. Lah Sis. artis ingkang pungkasan saking Ngayogyakarta. Artis saking Pasar Malam. Artis sok Muma. Pak. Lho. Nggih. Lah kok ora metu-metu iki nesu ya iki tak jenenge sok Muma. Wong ora dikenabu yo ditabu. Oh, oke. Artis sok Muma. Mas, apa aku iki isih kurang ayu? Apa kurang seksi to, Mas? Mas, apa aku iki isih kurang ayu? Apa kurang seksi to, Mas? Mas, apa aku iki isih kurang ayu? Apa kurang seksi to, Mas? Wes, nesu. Kok nesonan. Apa-apa, padha ora ngabi aku ora apa-apa. Ngabi waduh, pacare. Kuatane ora tudang-tuding. Ah, do sentimental liyane do ngabi. Dan. Aku belum. Ya ben ketok eleke je. Ya ora ngono, liyane digawe ayu-ayu. Oh, bali kandang. Bali kandang. Oh. Ayo, modal ke tangan iki wis-wis. Kok nek mah dirono aku diprotes. Sing protes undange. Aduh. Aku kaya lagi pirang ubengan kok wis kaya ngene. Ra apa-apa. Wak baleni meneh monggo. Wis tuwa. Ora, lagi umur 17 tahun aku ki. Tenang 17 tahun. Nambah piro ya nak lali aku. Supaya Ibu nyuwun ngapunten. Aduh, ntar iki enten baru kula mboten nggih. Jare mau dikunci nang omah. Kula kunci Bu. Kunci saking ngarep. Buri, dadine mboten mboten asal medal. Kene kula Kan kok bojone ya isin karena delok ngono kuwi iki. ora isin, paling mengkurang terus saya. Aduh. Bapak Ibu, pripun kabare? Alhamdulillah. Pak Bari pripun kabare, Pak? Kok yo mikir. Kok sikik? Toh Pak Bari sikik. Berarti Pak Karek pripun, Pak? Wah, lah iso kene dicare. Alah mung tekan kabare wae ya isih diseneni Lah bujane. ngenteng-ngenteng iki. Lah kok adoh-adoh mboten ngira nggih, Pak? Bu, ngetos mboten. Kula kaya
dialog kok dendreke. Lah iya kok. Bar dialog. Blok. Ngono. Bu. Sama iki dereng ya, Bu. Ayo ngoblok-ngoblok. Lah iya to nek ra ngoblok-ngoblok Sordiono ra pencet kabeh. Lah kene pati kunci ning omah ayo ora oleh nonton ayo. Kok nek nonton dhewe mah melu bapak mbok repot kowe doreng. Kok jajak parano tak dereng melu ning panggung. Jajal nek wani. Iya, dijajal. Parano dino. Bunda Uti ki buka wati ki lho. Wes, Ditolak Ibu. wes, mumpung. Kasihan dhewe dicuekin. Ra apa-apa, Pak. Benjing nek bapak nyaki kula mboten tumut melih. Niku Pak, kados kaya kula niku. Angel. Dari pasangan akeh. Niki, nek niku aja banget-banget to, Pak. Padahal lagi pengalaman kok ya kuwi. Ya, wes. Iki meneh. Pak, lek seksi kula pripun, Bu? Pak, seksi dereng ya? Wes, Nek, iki, lambe kula pripun, Bu? Iki. nyinyir, nyinyir. Kudu nyinyir, blingir. Wah, nyinyir. Nek nyinyir ki sono sebutan wong liya, nek aku ki blingir wae ra apa-apa. Langsung. Pak Sus, Pak Sus saya mau ngeke sepuh wae iki. Nek iku pantese pakai napa Pak Sus? Pak, nek kula niku ibarate to Pak, berarti permen. Lho. Dadine pengen dimut. Wes, iki Sordiono iso ngeblak. Ibu-ibu sing ngojo riko. Nganggo dereng Bu, wes kancaku e. Piye kadare? Sesuk wes yo. Angkano sing ngejek ora tau wes. Nanti rapat, Bu. Bagus. Kae Pak. Aduh, kok yo mesti buka sing buka sapa to? Nuwun sewu nggih Kang Mas. Wes, cilaka ora wes. Pak, mohon Pak, bali sikil Pak, habisine Pak. Enggak. Masih ya. Alhamdulillah, grogiku ilang, soalnya bojoku wis teka wis kari. Mekaten mau perkenalan saking artis-artis Bucan Kurni. Pramila dumateng artis-artis sumangga persiapan rokonen pinggir. Ojek lesung, ojek lesung, ojek lesung, bukan kolinge. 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 Ojek lesung, ojek lesung, ojek lesung, bukan kolinge.
Bapak Ibu tamu undangan sedaya ngerti kawontenan tasih pandemi gojekan dalu menika badhe mendhet lelampahan sirnaning corona pramila sugeng amriksani. Ya nek kanggo adik-adik pakai lagu sing khusus kanggo adik-adik Padang Bulan. Nggih, Pak. Adik-adik ini perlu dikandani ini caranya. Ini adik-adik pada ngumpul. Iki mongso pandemi kok malah adik-adik pada guderan. Kayak malah orang ada nganggo masker mana? Oh, nek ora duwe lalah Pak Dalan nggo masker. Tak dimuji siji-siji dora rebutan ya. Biar singgah nang ndi. Wah, iki ditulis siji ora kena rebutan. Yo,
Kayak dikake lah aku rasa nerak iki. Kayak sing adek ke putri-putri dikai. Iki dibalik sini iki. Sing ra kemana udah nangis. Iki sing ra kemana udah nangis. Kakek mbak wes, ini sama gue seorang. Jangan rasa kok di sing penting lo pakai masker, ning nganggo mengko ora apa-apa. Wes. Ora apa-apa ya, kan pancen kudune kudu ngeten iki apa-apa. Karo ngerjai anak-anak ini. Biar sing ra iso kamu dhewe. Kudune kan nek mangsa pandemi kan kudune social distancing. Social distancing niku apa, Pak? Oh, ya jaga jarak. Yo jaga jarak. Sapa masih mau ora ijek tangane? Lha kok kabeh kok jan. Wes iki perlu ditatar tenang iki. Mangsa pandemi kan akeh virus sing jenenge virus sing bebayani. Ya ini virus corona. Corona niku apa, Pak? Ya sadurunge tak critani sing jenenge corona iki kudune ya adik-adik sregep anggone le wisuh tangane nganggo sabun. Nggih, Pak. Iki wis tak kei masker do nganggo masker. Lho ya diwasone dhewe kan. Nggih, Pak. Kaya lelantan iki lho. Ora ngene bayare bae. Bayare iki kok nek rampung, kok wong kalburan. Utawa Pak Maji iki lho, Pak Maji iki lho. Pak Maji apa kesupen ngene lho. Tak ajari. Pak ajari elek. Kowe ngerti corona? Corona iku ya kuwi Lah apa sih kok bingung? Aku ki ya asline menguntungkan. Neng kok ya kadang aku ki ya kadang dadi marai petaka. Betul. Lah kok iso dadi petaka iki masalah piye? Lah aku ki nek usahake anak-anak cah cilik-cilik iki ora sekolah, terus ming do nang omah dolanan game-gamean kae lho. Padahal lah yo mana kanggone bocah-bocah do seneng ngono yo. lah wis iki masa depane iki yo tak pikirke piye ngono kuwi mesakake tenan. Ibu-ibune do dadi guru iki nek yo do mumet to? Nggih mboten? Nggih. Lah yo mergo aku sing disalahke sapa? Lah yo kuwi. Nek ana wong lara tiba-tiba lara njot madut ngono ae sing disalahke sapa? Aku meneh. Rano liyane. Nek wong ana wong. Wong apa? Wong meteng.
Wah. Wis salah dhewe wong ya karep. Lah, kerep nang omah e. Aku ki dadi corona. Asline yo piye ngono. Asline yo sajae yo menguntungkan nek didelok segi kebaikan ki aku yo ono. Pertama aku ki nek nang Jalan Parangtritis kono tekan kono malam minggu ki wis kaya rakyat kae. Ono aku do piye? Ayo do sini. Nyabrang yo kari Blembeng. Biasane nunggu sak jam lagi nganteng terus lagi iso nyabrang. Kuwi mergo sapa? Terus nek nang kene ana bantuan mergo sapa? Ayo wis mesti. Ning aku ki nang kene duwe misi. Wah. Jan wong ingin ki arep nganake ulang tahun. Aku kudu nggawa pasukan iki. Arep nyerang wong-wong sing ra resikan. Koncoku kae banget. Nek koncoku ki duwe pentolan, tak celoke pentolanmu. Bos. Wah, ora krungu ya? Ya meli, pandalah. Panas-panas aku gila tenan aku. Ayo iki alergi to nek
Lah iya ngerti dhewe to, Bos. Bos. Oh, Iki gone resik-resik. Ayo ning kene lho, rasane nggo resik kono. Nggonmu ki pancen nggon blenek-blenek kok ngono kae kok. Iya ngono. Sesuk marani kae sing nang pojokan kono kae nek mangan sego padang ra tau wisuh. Terus sampe goreng masak Pak Bambang ya. Iya, sing Yang pojokane Pak Bambang. terus ngono kae. Sing ngono kae nek bar resik ora tau sabunan awake dhewe encoki goblok. Nang encoki kae iki. Ayo, ning aja ngelupi lho, Bos. Wes senengane sing selintut ngono ta, Bos? Lah ya penak. Piye, Bos? Awake dhewe iki lak yo menguntungkan ta asline ning nggo masyarakat, Bos. Ayo, masyarakatnya kasih oleh bantuan-bantuan. Ana sedo korupsi sayange. Lah yo nek korupsi iki wong-wongane, ora kabeh. Wong kene iki do apik-apik, Bos. Iya, betul wong kene apik-apik. Lah iya. Kok menan nek wong kene iki ra resik-resik ta, Bos. Awake dhewe kudu strategine sing kuat. Soale kene iki pimpinane bulurah. Nek awake dhewe iki nek resik-resik wong gila dhewe. Lah apa? Katelan iki awake yo. Ora awake dhewe iki sok wigi-wigi ngono ki lho. Para penonton. Ngantuk napa nggih pemirsa penonton sedanten iki? Ya rada ngantuk lah ya wis rada sak Lah wae. ora keplok tangan iki lho, tak Wong kurang aku, Wak. Kurang iki. Lah enak sok ya kowe mau kuwi kurang akuan nek bapak ibu sedanten ya ora. Oh, lah dikake sare. Lah iya. Sak-sakane mau wis ndebol-ndebol karo Kandel-kandel. nek ana wong sok sugih to mau. Ayo mau wis do didumi kabeh. Didumi piro emang? Ya ora reti ngono. Sing penting awake dhewe ngene wae ya. Nyusun strategi, nyeluk kanca-kancane awake dhewe kabeh, mengko digiring nang bucan kolingin. Awake dhewe nang kono nyisir sapa sing awake dhewe arep encoki. Setuju ora, Bos? Setuju. Ben do kepapar terus makame lho kebuak kabeh. Dhewe milih-milih ora yo kabeh diserang kok yo. Aku senenge kabeh senenge. Aja, Bos, yakin. Yo, Bos, yo. Awake dhewe susul yo. Ya wis ya. Bocah-bocah kayak mau sing diarani corona ya kaya mau. Mula kowe nek esuk do seneng dede. Karo seneng adus. Nek kowe resikan iki sing jenenge corona ora gelem cedak-cedak karo adik-adik kabeh. Nggih, Pak. Wis ceritane tak terusne do dirungokke ya adik-adik. Niki kula cek riyen, Bu. Matur nuwun Lurah sampun rawuh. Matur nuwun Bapak-bapak Ibu sampun rawuh. Niki kurang munggah ternyata.
Niki kula wonten mriki niku pun pitados kalian panitia nika dados ketua panitia. Niki tamu undangane alhamdulillah sampun kathah ingkang sami rawuh. Mriko undanganipun nika nek mboten kelentu kala iki 1.000 Bu. Ning gandeng mungkin corona niki nggih anu sami rawuh namung sepalih niki kadosipun. Ning nggih mengke anu niki kan acara ajeng dimulai dadose nggih dereng sami rawuh. Lah sing diundang sapa wae, Jin? Waduh Pak, kalau ini niku sing diundang niku enten Bapak Presiden, Pak. Bapak Presiden dipun aturi rawuh wonten mriki. Ning kadose kok Bapak Presiden niku wonten sesarengan rapat. Dadose diwakili kalih Pak Gubernur, Pak. Ning Pak Gubernur kadose kok nggih dereng rawuh nggih. Oh, mungkin dipun anu niki, dipun wakilaken Pak Bupati niki, lebih kula. Oh, Pak Bupati kok nggih dereng rawuh niki. Izin kampanye. Oh, niki pun wakilaken kalian Bapak Camat napa nggih? Oh, kadose mboten wonten kok dipulaken wakilaken Bu Lurah nggih. Mboten napa-napa matur nuwun nggih Bu Lurah. Pak Lurah sampun rawuh, Pak Dukuh disampun rawuh, kan matur nuwun niki tamu undanganipun nggih. Sampun wonten niki nek kawan atusan nggih sampun wonten niki. Wong nggih niki sing lare-alit-alit kok mboten ketinggal niki nggih dereng kula itung sing lare-alit-alit. Niki kula ki ten mriki nggih gadah rencang. Ning kok dereng ketinggal apa tesih tenteken apa pripun jeneng iki kok Naik pasar barongan. oh nggih niki kula niki Bu, ketua niku. Kula niku nyiapke niku lho Bu, sik wau sik dereng siap to, kula siap-siap riyen. Oh, nyepake napa niku sing diarani kok kula nek ngarani sisek-sisek ra iso nggih. Kula isane kok namung crut-crut niku kalih sabun sagete niki. Niku hand sanitizer Bu. Oh, ya kula siapke to niku mau. Dadi sing kirang-kirang sing dereng siap niku kula siapke sedaya Bu. Terus pun insyaallah pun cepak sedaya. Niki kan tamune pun enten kawan atusan langkung Bu rawuh niku napa keamanane nak nggih mpun wonten to Bu? Bu, sampun. Nggih pun nek keamanane pun enten. Mengke nek riki kok hajatan napa nggih ulang tahun Bujan Kolingen kok enten rerusune ora nggih pripun ngeten to Bu dikira panitiane iki ora nyepelekke meniku lho. Insyaallah ngaten dosa niku mboten nanten rusuh-rusuhan ngeten niku terus pun dijamin lah pokoke keamanannya pun dijamin insyaallah. Oh nggih. Tegese kendaraane ibu-ibu penyanyi wae nggih pun diparkir sing rajin nggih Bu wonten mriku nggih Bu wau. Berarti kan sik niku mobil tamu-tamu berarti nggih. Iki alhamdulillah niki Bu terus niku kan di napa pun sabune barang niku sing nggih jog mengke Bu nek tamune enten sik rawuh niku kadose pun telas niku tesih mboten Bu. Sabune sanitizer nggo mudhe tenan kok Bu. Nggih. Niku malah dirusak sing mboten telas Bu. Waduh nggih kula mudhe tenan Bu. Nggih. Nek disake mboten saged Bu. Kula sak pengen weruh Bu kok cobi Bu. Kula pendete nggih. Bu.
Lho, macet tenan Bu, iki sampe buntet iki Bu. Padahal niku kok dibolong lho Bu, napa buntet malih nggih Bu nggih? Sik Bu, sing dibolongi apane? Kan sanitizer. Kan biasanya dibolong dhisik ta? Ben iso dienggo ki dibolong dhisik. Oh, apa bolongi aku Bu? Mosok mbok takon kae lho. Kakak Pak Surdiono, kakak Pak Surdiono. Nggih padahal. Wis apa ya Bu, apa bolongan Bu Pak? Tak bolonge ya Bu. Tangan sing bersih Bu. Apa Bu? Lah, Sik. Kok tangane ning bolong terus ngene-ngene arep mlebune nggo apa kuwi? lah ku kan bolongan kuwi. Lah iki dudu bolongan ya sanitizer. Lah metune nggo endi e? Ayo digoleki sing bolong. Oh iya coba. Sora. Wes tak bolong coba. Oh ya durung krasa aku Oh, ki. Bulan. Wes kamera dalange ora iso. Ojo nek dalange ojo. Aku. Nyemelangi ada lagi sing bolong. Aku nek dalange sing buka hand sanitizer. Apa no? Hand sanitizer. Wih bahaya aku. Iso-iso aku diseneni karo. Lah itu. Coba meneh ya. Oh, hati-hati alon-alon. Iya. Ini lho. Di alon-alon kaya nek anggar dilus-lusike. Mboko titik dibuka krek. Ayo gergeti tenan iki lho. Nek kono ngelus-ngelus iki kok kaya kae lho Bu apa Bu? Saya metu anu nene lho, nggon guci kae lho apa kae nek. Ayo batok kae Bu. Musikan to. Lah mosok Oh selalu dinggo kok ya. Lah mosok kok nek tuku wae langsung dinggo. Yo dilus-lusike, diresiki. Lah Kok langsung dinggo. Santai metu. Yo ora apa-apa, mendo ngantuk. Coba ya Bu. Yeay. Piye? Buka ora? Oh iya dibenerke, dibenerke. Kok tak jajale Bu, wis apa urung? Iya. Niki monggo Bu sami cuci tangan ingkang napa nggih manut petunjuk kebersihan Bu. Monggo Bu. Ayo Ibu ditirukan. Nggih Bu diputar-putar boleh mutar sing mantep ampun ning minggring-minggring niku lho Bu busane nganu. Terus niki Bu punggungnya nggih dielus-elus Bu niki. Apa-apa? Oh, dilus-lus. Dilus-lus. Oh, niki. nggih. Terus dingene iki lho Bu. Oh, diselip-selipke. Silang-silang. Oh. Si tenan. Terus Ya. iki lho Bu iki apa iki ya jenenge iki? Diremet-remet kok dikapake ya? Oh, diremet-remet. Oh iki. Terus ganti iki kok piye ya kok bingung. Waduh, oh iya. Nah terus nek ngene iki to Bu, ngene iki. Oh, Terus no. nek kan bisa jare diucek-ucek ngene iki saiki muni diubeng-ubengke ngenten iki. Nggih mboten Bu. Kok salah Bu? Lah dikane sampe aturan begini, katanya gini-gini. Diubeng sing ngene iki sing anu sing Ini wae. Bu, mandek. Bu Duko, monggo praktekkan pencitraan 6 langkah. Pak Gameli, Pak suara joget. Ayo Bu. Ayo Bu. Monggo Bu, cuci tangan nek lalu niki kesane panitia nek kesupen nek kate ajar iki. Mungale enten sing ninggal carane pulang kula teh bingung niki Bu. Mengke ndak para tamu nggih nek kula sing ngajari ndak klentu mang ilmune saya klentu Bu. Monggo Bu. Apalane niku serian Bu, cobi nek sik saniki atus napa? Lah serian apa Bu? Oh, saniki. Sisa ini mawon yang dipraktekke. Bu, kali lihat kamera Bu. Dadah. Monggo. Monggo Bu. Bu, dingeten iki Bu. Berarti wong nggih pun bener nggih Bu sik niku. Terus punggung tangan. Oh, punggung tangan. Kanan kiri. Iya Bu. Oh, salah-salah jari. Nggih. Oh, dikunci niki. Oh, dikunci. Aku ngerti kok diremes-remes. Oh, ibu jari. Oh, berarti wong nggih leres Bu. Oh, kan iki kegawan iki lho, Bu. Gawat aku ki lho. Jadi ini muter. Oh, nggih. Terus pripun Bu? Oh, nggih diputer. Oh, buku jari nggih.
jadi bersih deh. Makasih Bu Duka. Bunda Poni. Oh iya, Bunda Poni. Wah kelingan aku jalan dia karo Bunda Poni. Ya, terus ya Bu, sakit Bu. Aduh Bu, niki wapun praktek cuci tangan sing bersih nggih Bu. Saniki no anu Bu, sik sabune nggih pun dicepake dereng Bu. Bu, Nggih. sabune dipun kula cepake. Cobi Bu, dipendet Bu sabune. Nggih. Bu. Niki lho Bu, sabune pun kula cepake niki. Sabune wangi banget lho Bu niki. Wangi no Bu. Iki sabun kok kemayu ge ayu kok niki karang ya akeh sing tuku nek sabun kaya ngene iki Bu. Ya Bu, lah mangkane mboten didamel mayu ngaten nggih mboten pajeng to Bu. Walah, niki sabun napa niki Bu? Koli. Sabun Oh, sabun kolingen. Ning niki kok anu ini anu telas apa ngene iki? Le nulisi anu niki spidole kok. Anu Bu nek sepidole iki gegawa kali mau gegawa corona ya Bu lali aku Bu. Oh, makakno niki sabun kolingen sing produksi namung kolingen ayu ngaten iki sabun kolingen. Wah, aku tuku sing dhewe aku. Wah. Bakal ngomong diantemi rek turu ning omah. Alah, ujune budalang iki lagi piknik nang Eropa iki. Sane sugihe mau. enggak Bu dicobi Bu sabune. Nggih, niki kula kabine nggih Bu. Nggih. Alah sabune. Mumpung Umure akeh banget niki Bu. Wis niki nggih menjaga napa niki Bu nek sabun ngeten iki Bu. Njaga kajenge mboten kenging corona Bu. Nggih, dados ngilangi kuman-kuman ngaten niku. Makane kan diharuske 3M to Bu. Napa niku Bu 3M niku Bu? 3M niku menika mencuci tangan pakai sabun, memakai masker, menjaga jarak. Niku, Oh nggih. Bu. Oh nggih. Bu aku ora dikonco to Bu aku ning kene dhewe. Tak coba dhisik iki lagi teko iki lho. Tapi aku dijati terus iki. Iku lho aja gampang nesu iki kok anu wis gedhe kok ngono wis apik kok kisih gampang syut iki lho lagi lanyar teko ya dilus-elus. Oh, dilus-lus terus. Kok tak kon lulus-lulus liyane ah? Dalang, dilus-lus ya. siap. Wis pokoknya to Bu, iki dicepake mengko nek corona ketok ben coronane wis wedi Bu nek Nggih, Bu. Heeh, kok dicepak-cepake ning ngono Bu nek arep ning coronane nek arep kok ora wani Bu. Nggih, setunggal sebelah niku setunggal sebelah iki ya Bu. Coronane iki ya koyo ngono kae. Rasa wedi. Iki kok tok umpluk ya wis do kalah kae. Rasa wedi kok. Diturut-turut ki kok kae wis wedi kae kok kamu. Semangat Pokoknya diajar kok men. Waduh, hati-hati ya dhewe rek. Lah kan ya siap makan kowe. Wes siap lawan aku. Siap ya, Bos. Waduh, kae gede banget. Kae kancamu ae, kae musuhmu ae ijo-ijo ae. Oh iya jadi mangan ayo. Rasane
mergaku iki larang. Lah kok kowe sing viral kowe iki ana mergo sapa? Mergo corona. Lah yo wis dene yo ngakoni. Ora ana dhewe ra payu wae. Apa? Masakan. Rasa kokean Indian. Bapak Ibu tamu undangan mekaten wau gojekan saking gojek-gojek bukan kono. Ing pangajab mugi-mugi pandemi enggal berakhir kita sedaya saged beraktivitas kanthi mboten was-was. Corona saged mencegah kanthi rajin cuci tangan, selalu pakai masker, lan ugi jaga jarak. Pisanule Bucan Kolingen ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ing sami pinanggih. Pinanggih malih wonten kesempatan tandhaipun. Durung turut rasane kaya ora wedi, manding serut tetep berkarya dan beraksi.